manungsa urip iku sangka ayang-ayange dhewe. Pastine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Ya ora sa ilmune wong iku tatkalane mangucap lafaz suci kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora bisa manjing ing rasane, ora bisa manep ing griya. Sira anak putu Adam, muga sira dadi manungsa sejati-sejatine manungsa. Manungsa sejati ateges bisa ambedakaken sifat sira tumrap jalma liya lan raja kaya. Tumrap manungsa lan ayawas. Yen dadi manungsa sejati iku yo bisa milah yo bisa milih. Ananging ora bisa meleh hati, bisa ngakoni salah kendel rumangsa salah. Sing diarani wong sakti iku dulur. Eling dengan kata-kata indah ini. Sing diarani wong sakti iku sing diarani wong sakti iku dulur. Sing diarani wong sakti iku dulur wong kang sabar Allah. Ibu sabar Allah. Ojo betiten hati, ojo ngamuan, sing ajer. Sejatine manungsa iku ateges manunggaling rasa. Rasa sejati ning rasa. Rasa cipta ning rasa. Sinap jiwa kang maha kuasa kawedar kelawan biyung lan komo. Agar besok mau binungkus badan ira. Sejatining rupa iku piningit ana ing ati.